Yo. Ngaturke apa Mbak Ayu Purwalestari? Ular kambang nggih, Pak. Ular kambang model madul. Ih, kok ngono kok kon ora rekoso uripe. Lah ngopo? Karo dalange modal madul gundule atos ora. Maksudnya gagrag endi to? Gagrag endi? Ular kambang kan gagrag Ngayu Jakarta, gagrag Bucandra Lukita lan sak piturute. Ya. Iki gagrag kula. Oh, gagrage Mbak Ayu. Ya. Yo mangga. Iki kendang jaiponge kowe nyewa nggone Mas Rudi Gareng. Heeh. Si sapa jenenge iki? Patrick kuwi. Heeh. Wong gedene semono kok ngomong. Pripun kabare, Mas? Aku jauh omong pisanan kaget iki apa iki aku. Iki wong apa kewan? Mengke kula dugeke. Heeh aku. Mbok cengele didedek sedhela men. Rada gedhe suarane. Didedek ora. Mangga. Neno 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 neno. Eno. Bar iki engko apike mung dienggo ngetokke keakraban. Iki lho streamingku channelku iki nganti 15.000 biaya sak donya le padha mresani seni budaya wayang kulit. Heeh, terus karepmu Cong? Ayo Mas Rudi Gareng kuwi engko nembang, nggo keakraban, Mas Percil engko ya kon maju sedhela. Terus ora sembrono lho. Percil ki mahal. Sing tanggung sapa ora? Ngene lho Rek. Sing jeneng kanca seni wis ora petung-petungan duit. Ku nek isih petungan duit ki degene srawung ning nggon seni wis ora lahir batin. Nek umpamane aku ewuh terus aku ngaturi Mas Rudi Gareng, Mas ngasta ning nggon aku. Ya wis mangkat tok. Opahe ya ming sego kuwi ngendikane Pak Mantep. Apa iya? Ah iya. Pak Mantep nek ngendika kaya ngono kuwi. Lho mbiyen Mas Rudi Gareng wayangan Pak Mantep sadurunge kuwi aku ya anu ngaturi rawuh Pak Mantep supitan anakku. Aku ya matur, Pak bos pundi? Wis. Kowe wis sugih ngungkuli aku kok bayar aku. Dalang ro dalang ki nek wayangan ora bayar-bayaran. Waton seneng, waton srawung. Oh nggih sendika. Oh ngono ya, Truk. Dagelan karo dalang ku ya ora kena hitung-hitungan. Oh. Ngono kuwi tegese seduluran lahir batin. Sone masa kala Mas Percil duwe gawe dilalah gelem ruwayangane awake dhewe terus ngebel. Mas Petrus sampean mang teng Blitar, kula anak kula supitan wayangan. Oh siap, aku mesti nggawa sak kanca sak byong. Tur aku mulai ya ora bakal gelem disangoni. Ngono kuwi lho apike seniman-seniman. Anakku ya ora apik. Ku ya tetep ngelih tenan, Truk. Bakong iki komersil kok ora. Apa-apa kan kowe karo aku padha-padha seniman. Wah, enak banget. Aku teneh ewuh terus. Ewuh terus. Asing dewuhke sapa ora kok. Monggo Mbak Ayu. Oh
Kelingan nek pas nyetel ular kambang ngene iki wah nang ngarep omah mangsane mangsa prei monggo wis bar nyambut gawe bladekan wah lenggah nang kon kursi nyetel radio ceklik ngano wah bojone saka njero omah ngeteri wedang gula Jawa waduh dikai jahe seruput ana mobil teko plat Jakarta wah timbali nang Jakarta pinten magane semanten oke niki DP-ne wah donyae kaya kemepiar kae to aku ya sok kelingan nek tengok-tengok nang ngarep omah dasare pas rada sepi dilalah lingguhan nyetel ceklik ular kambang monggo bojoku metu nggawa wedang jeruk gulane gula batu karo lumpia waduh isine ndogemak wah karo uritan cokot temel neno ledilit ana mobil teko Pak Petro niku kula ngundurake nduk nalika kula ngampil riyin nggih matur nuwun niki anakane wah nggih wah nyokot lumpia temel ngombe jeruk karo nyetel ular kambang wah donya iki kaya ning swarga kae nek kowe Gong aku ora tengok boyong bayangke sing apik-apik ngono lho wah ya dasare omahe dus omah kok dus kere kok oh iya wong ki rasa selak karo batine cengok nang ngarepan terase ayo trotoar ayo ngkon kursine dicet ireng putih dawa banget keramikan tegel ramping keramik terus bojone metu saka ngendi ayo bojone nggawa wedang kowe utang angkringan ayo urung nganti diserot wis ditagih nyetel radio ceklik ular kambang jeblok radione oh wis urip kaya nang neraka rasane aku iki mau mbayangke apik-apik kok emo lho wong ki mbok sing dibayangke iki sing elek-elek ora sing apik-apik engko nek geseh ayo gareng iki gayane kaya ngombe apa kok mau jenenge wedang gula Jawa apa gayane radio ora muni kok ngerti aku tau nang nggonmu tak setel menci sekarang antenane rotok dudut kok oh antene tak dudut malah ucul kok wah berarti sing ngrusak kowe sing ora iso nyambung titik wis engko malah gelut iki wis terus kesik Mbak Ayu terus kesik apa berarti adekku sing marai rusak kowe sing marai rusak radio aku sing ngrungake warta berita penyakit to lah aku ya kurang ajar kakane duwe radio dirusak ora jengkel ya aku kira ndek apa-apa dhek anggere nyetel ceklik no radione nebokke apa kae jenenge gentrong dadi suarane tong tong heeh terus dhek winclak-winclik sikile becik kowe winclak bareng ki nek liwat ngarepe omahe wong mesti seneni kok ah ngopo lemahe dadi dekok oh ana tenan aku liwat ping 4 te bluduk terus iki nek nggo ngantil cangkemmu iso montrot lho iki ora nesu nyepelekke yes infus kowe yo Mbak Ayu bebasane suwi hang
Ameng ngrungokke ular kambang kok mbayangke sing penak-penak. Kowe ndang tau ngerti ta, Tru? Gareng kapusan. Wah, aku ling guyu kemekelen. Kapusan piye? Ayo ana wong mandeg gawa montor ning ngarepe nganggo bathik kae gareng tenguk ning ngarepan langsung mlayu jrantral genti nganggo bathik rumangsane wong areng ngundang nyambut gawe. Heeh. Bareng ketemu karo wong, "Monggo Mas, monggo." Nuwun Pak Gareng. "Nggih, monggo. Ajeng nuwani rekening listrik moduar kok." Kapusan pol-polan ya aku wis nganggo klambi bathik. Le nyeteli kol tak kon nyusu-nyusu bul mengar nilai rekening listrik. Aku dadak badikan barang ayo tak takoni kok ya, Tru. Heeh. Ayo